Mangarcana sidang sekaring bawana langgeng. Ger Prabu Kusuma, aku titip getih setetes balung sak jumbat anakku wadon Antaswati tresnanana lair batin yo Ger. Muga lestari anggon kula lumban ing alaming bebrayang. Bumi langit ingkang dados paseksanipun kula kaliyan garwa kula Nyai Antaswati boten badhe pisah sarikma donya prateng delahan Rama Panembahan. Syukur bagus sakethi jumurung. Mung ngene Ger, nadyan to jenjeng permanem rasamu ing pertapan suka nanggi kene, aja sinengguh yen aku iki nundung nanging elinga Ger, yen jeneng sira iku Kinodrat minangka satriya tama darah Pandhawa. Aja nganti jeneng sira lirwa ing kewajiban Ger. Samangke kula nyuwun pamit wangsul ing negari Ngamarta. Lelungsen tak bebakali
Muga-muga kali sing rupida balimu ing negara Ngamarta. Semono uga pun Rama iki bakal mertinju kayuwanane kakangmu Syantaswara. Kang mustak pasrahe Purba lan Wasesa Pranata Praja Campadirja. Sendika ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Pinangka kekancaning carita sambunge kandha kang wis tetilaraning para brahmana sarjana sujaning budi kang wis murup ing kasebat jinempana ing angin cinambi ing awiyat suwaning loka-baka minggahe tepat suci kang lumembar lumebet dadi pusaka temak gayu yuwana kang samya pinanggih kang carita amung saderma palimarmaning Hyang-Widi punika gumlaring negari Campadirja. Nadyan to kawulane arupa bala pacingan nanging ketingal gemaripah karta tata praharja. Awit kaperbawan dening dewaning sandang boga kang wis sawetara dangu cumandha ing kono. Sinten to ingkang asta bawat pusaraning praja punika sang nata negari Campadirja ingkang ajeduluk Prabu Antaswara Yonila Taksaka. Emanipun sang nata kasinungan wata adigang adigung lan adiguna. Nalika semana Gumbira Tyas enggalih sang kathong dupya nampi rawuhnya Kang Rama. Tetilasing Narendra Campadirja ingkang mandhita ing pertapan Sukanandi peparab Begawan
Adyatara Parangkanata Nagari Cempodirjo Patih Serang Trenggana lan abdi kinasih Prabu Antaswara Risang Tikus Jinada Sari tumonton ring Santija katinggal porsa jiwa kakak sing tiasta samya nyatrarengganing prabata Rama Panembahan sarawuh paduka kaputra ngaturaken sembah pangabekti kunjuk kepada paduka Rama Panembahan banget panarimaku Nger Antaswara pangestuku tansah lumintu marang jeneng sira muga lestari anggonmu ngendhaleni bawat usaraning praja Nger kula pundi minangka cecimat ngaturaken gunging panuwun dene Rama Panembahan tasih kepareng awat-awati Kang Putra Manata Nagari Sobi paduka waspaosaken samukawisipun menawi kepacak kalian warsa kepengker lak racak sarwi
jeneng sira tansah budidaya murid kuncaraning praja. Nanging sajake ana kawigaten kang semune sira singitake. Apa bapakmu iki mbok anggap wong liya? Nganti jeneng sira ora keduga Blaka Suta. Sampun ngantos plentu pamanggih rawuh Pembang. Sejatosipun kula menika badhe mareksa ngarsa saperlu ngrembak perkawis ingkang sakalangkung wigatos. Sareng Rama Penemban sampun rawuh malah gawah kaleresan. Kula andharaken wigatos sing lelampahan menika. Gage critakno nggih. Anjreng kang puspita arum kasliring samirana amre layak negara Cempadireja iki rumangsaku katon reja murah sandang murah pangan nanging nger Antaswara miturut pamawasku kok tinemu kosok balen. Lho, kosok balen kados pundi? Adhedhasar wangsite dewa. Titah alam donya iku bakal dicoba dening dewa. Minangka srana neter pangestine ora mung sajroning kanan kang sarwa kurang nanging uga kanan kang sarwa linuwe. Mula ngger tak jaluk aja nganti lirwa anggonmu memuji syukur lan manehi yen umpamane Bathari Sri lan Bathara Sadana uncat saka praja Cempadireja jeneng sira kudu lila legawa amarga sangertiku Bathari Sri lan Bathara Sadana iku kinodrat dadi pangayomaning Nuswantara. Lagi saking menika Paman Rama Penemban badhe kula budidaya supados Bathari Sri boten loncat saking praja Cempadireja Rama Penemban. Banjur piye carane? Bathari Sri badhe kula wengku minangka prameswari praja Cempadireja Rama Penemban. Kakyatri sang kapirangu rinanggo kinempet-kempet dosang retnaning pawana jagat dewa Bathara Antaswara apa ora kleru tembungmu kuwi to ngger. Lho kelentu kados pundi to Kanjeng Rama? Menika lak panjangka ingkang sae. Awit kula nggih mriyatosaken kaliyan para kawula ing Cempadireja menika Rama Penemban. Ora susah dadak nganggo tembung prihatinake kawula. Prasaja wae.
dasare kowe tresna kelawan Sang Bathari Srita. Nyapa titis pangandika Rama Penemban. Boten kula selaki dinten samangke kula nandhang lara brata asmara kelawan Sang Bathari Sri. Pramila Kanjeng Rama, dinten samangke kula nyuwun pangestu. Wis, Ger, wis aja ngucap kaya mangkono. Wis. Elinga yo, Ger. Panjenengane Pandya Bathari Sri kuwi wujud kanugrahan Abatara. Mula banget igati. Aja kok kowe duwe kekarepan kang kaya mangkono. Lagi ngrasani wae anandang dosa. Mula saka iku, Ger, enggal kowe njaluk pangapura. Aja nganti kowe nampa bebenduning jagat yo, Ger. Turta maneh yen umpamane arep gayuh widodari kuwi kudu duwe lelabuhan marang Jawata utawa kudu duweni kasekten linuwih. Mula luwih becik damar mancung cepeten semene Kanjeng Rama. Kumedhot padon ning lati. Netra kocak ngondarane ridapnya manut cekrok. Berbanya berbal granang pindha kembang warawari bang. Pindha kembang warawari bang. Sinasa prang segedhek dul metu tahanane Rama Penemban paripaksa tak jabel basaku. Mangertiya sing dadi ratu kuwi aku kang tak lakoni magdepokan kelawan samubarang apa wae ing negara Tempuh Dirja iki kabeh ana ing panguwasaku. Yen sampean duwe kekarepanku bakal tak anggap musuhku. Aduh, Ger, anakku. Katresnanku karo kowe ora beda karo ngrumati kulit dagingku dhewe. Ning kok malah kaya mangkono kang dadi panemumu. Aku wis wegah kasempyok dosamu. Aku ora melu-melu lelakonmu. Yen ana apa-apa sanggane dhewe, Ger. Oh, dewa aku jaluk ngapura. Serang Trenggono majuane. Iki sangat gawé.
kemawon kula sadar memundi dawuh. Semanten kula Gusti. Dalah ya. Pancen mangkono kang tak jaluk. Serang tenggono kula wonten dawuh. Taun dina kapungkur panjenengan ingsun iki bubar nglamar sang Bathari Sri. Panglamarku tinapa durung ditampik ya ora. Menapa wonten bebono saking yang Bathari Sri kang kedah tinebas lan tinebus sinuwun. Lantik panggrahi tamune Bathari Sri kersa dadi garwaku. Nanging kudu diwaya kelawan wanodya kang dadi kekandhananing Bathari Sri Widawati. Supaya amimbuhi kaperkawanku minangka Narendra. Lajeng kula kedah ngupadi wonten pundi sinuwun. Miturut wangsit kang tak tampa wanodya titising Bathari Widawati mapan ana ing tanah Jawa. Mula dina samengko gageh Otatna para wadya bolong urut tanah Jawa. Wiwit ana kanthi gelar cacaning negara Ngamarta luwih dhisik. Yen tanah Jawa minangka pepunjering Nuswantara kae bakal dadi panguwasaku. Sang Bathari Sri ora bakal loncat lan bakal langgeng saterusing negara Cempodirja. Utangmu nganti kekedukeng Praja Cempodirja. Tumenggo Wijaparatas, tumenggo Wata Permana lan Adipati Lumbang Segara. Dene kowe tikus Jinaga. Kula Gusti. Awat-awatana lan jaganan kayuananing Sang Bathari Sri ing lumbung silair. Aja nganti ana kang cilik gepok singgol kedene kumawani boyong Sang Bathari Sri. Kakek, Budhawa, dia nyesrakan dawuh. Enjing bidal gumurung saking jroning praja kunging kang balakuswa abra busananira wersorya wadawira
Ayo kowe mati nek. Wah, ra kena sira kowe. Wah. Wah, aku. Ah. Singkro bawa kantuk minyak kacampo samya madali lir kate pileting kata watak kita drone sunanan ngaglah ing pengarepanku sajak dudu sakane menungso sapa kowe Senopati Praja Ngamarta tumenggung Andhaka Semeru. Balik kowe sapa? Muri saka Praja Cempodirja. Kekesete Ratu Gustiku Prabu Antaswara. Tumenggung Praestisara. Wong sabrang ora tata. Ing ngatasing Ramanegara Rangguwak layang penantang. Ora iket. Bakune negara saindhening tanah Jawa kudu dadi kukupane Ratu Gustiku. Malah kepara mumpung isih gedhe pangemanku. Kadhe kowe nungkula. Aku gelem nungkul waton bebarengan kelawan rubuhing kandhaku. Sugih kendel Bondowani. Rajiwa pekalan pati kantar paucak sabuk perang
dhisik. Gurone gurem ceceket. Ana bab kang tinemu luwih pigati tinimbang uja tekaning paramuka, Ndara. Gumun rasaku juteng kakangku. Ing atase pepeteng kang sinandhang ing negara Ngamarta iki durung padhang. Parandene ana papak nglayoni jujul anusuli. Dara, coba pitenono. Landesan kawan melakon kawuri. Tekaning pacoban iku mesti bareng kawan tumapaking kanugrahan. Mulai ayi, aja kendho kepara kencengana. Anggonmu tansah ndedonga lan budidaya. Mundura sawetara yayi. Kae kok sajak ana kang ngabiatara. Sapadaning sun tumileng angwati puspita pasang Kalimantabek sinabeta ila-ila tinebena saking siku dendaning Bathara. Saderengipun kula ngaturaken sungkem pangabekti dumateng Paduka Prabu Dalasan Kanjeng Rama. Alah eling-eling Pramadukara. Mula ya ora aneh yen lagak lagon lagiane ora geseh lawan bapake. Tak tampa kanthi gumbiraning rasaku, nggih. Tak tampa pangestuku tapanana, nggih. Banget anggen kula mundi mugi andadosaken jimat paripe ing jiwa raga kula. Nyadong paduka ingkang kathah awit sampun sautawis pedal kula boten sowan. Lajeng sira iku mentas saka ngendi to, Nger? Nulat lekasing para pepunden
bisa milangkori wa ngupaya kanugrahan dawah kaleresan wa Prabu banjur jeneng sira entuk apa kula dipun pundhut putra mantu kalian begawan merak kesimpir saking pertapan saka Nandi ingkang tasih kabawah laladan Cempodirja mengko dhisik laladan endi Cempodirja Kanjeng Rama mula atmara Sang Arjuna semunira kamanungsan kasrepan tingkae mungsa Prabu Kusuma mangertiya iki mau negara Ngamarta bubar ketekan parang muka saka praja Cempodirja lah kok barengi klawan tekamu aja-aja kowe wis pidak jempol gedhek antuk klawan wong Cempodirja budidaya rubung praja Ngamarta aduh Kanjeng Rama aduh Kanjeng Rama sampun ngantos Kanjeng Rama andhakwa kados mekaten malah nalika semanten Rama mara sepah ngengetaken kula supados boten lirwa ing kewajiban minangka satriya Ngamarta Kanjeng Rama dudu memanising tembung kang tak jaluk nanging buktekno kanthi laku dharma syukur kage kowe bisa sabiyantu madhangke pepeteng ing negara Ngamarta iki lajeng sananipun kula kedah kados pundi Kanjeng Rama Prabu Kusuma dina samengko negara Ngamarta jroning kahanan kang prihatinake merga konsatan mustikaning jolitangan mara gageh golek ana lan daya medali mring praja Ngamarta nyuwun pangestu
dina samengko para pepundhen Pandhawa lumantar wa Prabu Ndarawati paring dawuh supaya mboyong mustikaning joli tangan kang oncat saka negara Ngamarta. Banjur ana ngendi anggonku kudu goleki wa. Cobi kula cek riyin punderaning perkawis. Kula suwun sampeyan bisa biyantu jumurung kanthi srana ndedonga, Den. Wes ngalelawan basang putra naya. Ngrancat aji macala. Oneng ugut Pancandriya. Sayekti Dewa Utama. Layak kok teng Ndarawati utusan sampeyan. Jebulane enek sambung rawete kahanan. Bola-bali nek titis Wisnu. Ngapa ta, Pak? Kok sajak bunga iki napa? Aja sembrono. Bapakmu mau bar entuk wangsit. Hah? Entuk wangsit? Entuk wangsit, Pak. Sik, Pak, medina sik, Pak. Masa kur ngene Pak entuk wangsit, Pak? Iya, lihat ngene entuk wangsit. Jabat bayi elek. Ale gampang entuk wangsit. Dikerunggahne tangan tok. Aja ngaduk. Buras. Lampune wis penopo kae. Ah iya, Pak. Ya, Pak, ke lanjut kono. Dan sampai kedahipun bombong. Awit miturut pamawasipun pepundhen dika amun sampeyan ingkang kedugi boyong mustikaning joli tangan. Mustikaning joli tangan iku boten wonten sanes kejawi dewa ingkang wenang ngayomi sandang kelawan pangan. Nuni nggih Sang Bathari Sri lan Bathara Sadana, Den. Banjur ana ngendi anggonku kudu goleki wa. Menawi wonten papan ingkang tata tentrem tur raharja murah sandang mula pangan. Nggih ngriku papan dumununging Sang Bathari Sri lan Bathara Sadana. Cobi mang penggalih nalika sampeyan kala wingi cumandhak wonten laladan Cempodirja kahananipun kados pundi, Den? Ngaturaken guming panuwun pusparing tali damar mulih kasembadaning jejibanku Semar. Lae menika sampun dados kewajiban kula, Den. Monggo enggal jumangkah tumuju ing Praja Cempodirja. Menawi sampun dumugi mangkasa pejah gesang kaliyan Kang Rama para sepah. Nadyan begawan merakas simpir menika apa siaksa. Nanging luhur buktine wicaksana panemune, Den.
Anakku mantu lakok jeneng sira bali meneh pring praja Campadirja kene. Nger apa ana kang keri to, Nger? Rama Penemban dinten samangke kula kautus dene pepundhen para Pandhawa supados ambaya mustikaning jolitangan ing tanah Jawa. Mbok menawi paduka sampun pono babagan menika Rama Penemban. Ibarat raja kaya kudu bali mring kandhange. Nger Praba Kusuma pancena dina samengko pukulun Bathari Sri lan Bathara Sadana cumandhak ing laladan Campadirja kene. Rama Penemban boten awel menawi mustikaning jolitangan kula baya wangsul. Babar pisan ora, Nger. Malah gedhe pamujiku dene pukulun Bathari Sri lan Bathara Sadana kersa cumandhak ing Campadirja. Nadyan pamung sawetara wektu mula kadhe jumujuga ing lumbung Silayur. Pun bapa bakal ngawat-awati saka kadohan. Merga Kakang Wipis yantas para sajak milik gendong lali. Ora lila yen mustikaning jolitangan oncat saka negara Campadirja kene. Anggon mula mebu ing lumbung Silayur matkaji panglimunan supaya ora kawanguran dening sapa wae. Amarga Antaswara wis kokonan andane Sitikus Jinada supaya mepalangi sapa wae kang lumebu ing lumbung Silayur. Mula sing ati-ati yo, Nger. Yen ana mugane kakangmu pun Rama bakal menggak lan renggalangi, Nger. Sendika ngestaken dawuh Kanjeng Rama.
amit-amit pasang Kalimantabe Pukulun kula ingkang sowan awet namastu purnama sidang astuta astuti iwan caket pertingkah astaka gundila padha becik pratamu kula padha becik pratamu ger kalis ing rubeda pangabekti kula katur banget panarima ulun ger banget panarima ulun kula Prabu Kusuma ulang sakloron wis tanggap ing sasmita jeneng kita bakal boyong ulun sakloron bali mring tanah Jawa to nuwun inggih Pukulun Prabu Kusuma panjenengan ulun bakal bali disiki laku mangko bakal tumeka pirantiku panunggalaning bangsa Mustika yen murakabi kawanan dene yen ora murakabi marake sirnakna pisan aja nganti gawe Sukerta ing Nuswantara kula sendika ngestaken dawuh Pukulun ilar-ilar tandur wasumilar tak ijo raya-raya tak senggo temanten anyar bocangon penekno blimbing kuwi lunyu-lunyu penekno sinar tantu murung wahyu katentreman ingkang angsar asepipun sae sanget tumraping bebrayan maweh daya linuwih murakabi sanget tumraping bebrayan bumi subur pasikten mawur sadengah kang tinandur tangkar tumangkar lemu metulan dadi aositur datang keplalake ngoma sadaya titah bumi Nuswantara sami manggih kamulyan kabegjan kamulyan awit saking kodrate kang kuwasa
ya Prabu Kusuma. Kowe kuwi bangsane apa? Aku iki bangsane Pala Gembandul. Kayata pelem, kamplong, buku, matoa, lapulis dekoratif. Bapak Kusuma, aku tak melu kaya Bapak Kusuma. Disi ana lagu. Kantes kamplong suwe ora. Bangsane apa? Aku iki sing reksa bangsane penyakit. Penyakit jopo, penyakit jeruk. Penyakit jopo kayata panas, panu, kurang, gatal-gatal. Dapat diatasi dengan ronda. Klan panai sing lara jeruk. Jatuh paru-paru tenggorokan. Kincul setruk liver asam urat. Wong tanah Jawa bakal tak sebari loro-loro. Aku tak melu kowe ya, Prabu Kusuma. Saning satru dikalane mungsuh. Kakek, balekno mustikaning joli tangane Prabu Kusuma. Marga Patari Sri bakal kinarwa dening Ratu Gustiku Sinuwun Prabu Antaswara. Tikus Jinada. Sang Patari Sri dudu duweni ratu Gustimu, nanging kinodrat minangka pangayomaning wong sak Nuswantara. Yen pancen ora bisa dikawin becik, lakon tak grogoti wadamu Prabu Kusuma. Kusuma lumanjar kesrimpet oyot wuwuh kang renandanan. Si klompok kapak gasponan oyot wuwuh ana sajuga kang nigas pancing. Lena panumbruing tikus Jinada dadane natap oyot wuwuh. Dadilan pengapesane bangsa tikus ing besuhe.
kebronget ing kanepsot elinga ngger. Ah, layak ta layak. Prabu Sumawani mboyong mustikaning joli tangan. Jebulane ana sing rajangi. Sampeyan rapat tak petani. Patute ya mung dipucuk apa-apa. Wah! Bocah wis ora iso dilikne. Aja takon dosa kelakon aku tega karo kowe. Keseseriutane Sang Prabu Antaswara. Biasane wujud dadi taksaka sak bokoting tal gedene. Inupet wani Sang Begawan menak kesimpir dening taksaka Panjarmaning Prabu Antaswara. Eling-eling pandhita Paesyaksa modhot siunge nyampar kanang kula sanalika pedhot gaduwa buntung. Untung sinurak ring Prajawata bubar sejatining wujud dadi kayu buntung kang sinebut alu. Nadyan to wis oleh wujud dadi alu parandene tasih mawasa Begawan kembang tanpa sirah. Nalika
ayu. Sesantine manggala praja. Luwih becik gugur ing palagan pepila saking praja. Pati Serang Trenggono kenging jemparing babar sejatine wujud dados pariserang. Tumenggung wija penatas dadi panunggalaning bangsa Palawija kadusta jagung lan saksane-sane